Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Prayogi Nugroho saking kelas 11 IPA kalih badhe maosaken sesorah tentang perpisahan kelas rolas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang terhormat Bapak Kepala Sekolah lan Wakil Kepala Sekolah, ingkang terhormat para guru saha staf wonten SMA 1 Panggul, ingkang terhormat Bapak utawi Ibu wali murid saha sedayaning kanca-kanca ingkang bingah. Salam sejahtera kangge kita sami. Alhamdulillah kita panjataken puji lan syukur ing Allah Subhanahu wa taala inggil rahmatipun lan inggil izinipun sedaya saged ngrawuhi wonten acara pelepasan kelas rolas SMA 1 Panggul. Wonten kesempatan ingkang bingah puniki, kula dados wakil saking kelas rolas SMA 1 Panggul sanjangaken wilujeng kalih sedayaning kanca-kanca kelulusan kalih kasil ingkang sae. Boten kesupen kula aturaken matur nuwun kalih sedayaning pihak sekolah ingkang sampun kasil melulusaken siswa-siswinipun. Hadirin ingkang bingah, sampun kathah sanget kenangan ingkang sampun kita langkungi salami 3 warsa sekolah wonten SMA 1 Panggul. Sampun kathah ugi remen lan duka kita ingkang kita kelas rolas langkungi. Nanging bilih wonten pepanggihan mila ajeng wonten perpisahan samenika dugi kalanipun kita nglajengaken fase pendidikan ingkang miyos. Samenika dugi kalanipun kita nglajengaken fase pendidikan ingkang miyos inggil wonten gesang kita inggih menika dhateng perguruan inggil. Ing kesempatan dinten puniki ugi kula makili kanca-kanca kula ngaturaken kathah matur nuwun kalih para guru ingkang sampun ngorbanaken sadayaning wekdalipun kangge mucal lan bimbing kita. Mugi-mugi Allah mangsuli sedaya jasa-jasa panjenengan sami. Kula sakanca badhe nyuwun pangestunipun supados kula sakanca saged dados tiyang ingkang migunani tumrap keluarga, masyarakat, agami nilaraken pawiyatan sekolah menika. Kula inggih gadah sakedhik pesen kagem adik-adik kelas 11 lan 10